Langgung arena jamu jamu rantu jamu rantu pucungku kandar bini sewu biar padang penerangan penggali kulo kakang Prabu Nogodewo leres pangandikanipun Yai Prabu Bayu Kusumo niki kelebet bejane panjenengan bejane kulo nyatanipun kahanan bisa tentrem mung syarate kudu bisa mendem sirahipun Werkudara menika wonten salah setunggaling nalindro jenengane paran jono ingkang keting kepuru sengit kalian Werkudara tur sanggup minunggu dados sambung watang wutung penjenengan medal jawi noto baris badhe ngamuk wonten ing Jodipati nyuwun pejaipun Werkudara lan iki kelebet pejane penjenengan yai mekaten kakang Prabu inggih menawi telo kados mekaten kula bakal minggah marang Sanggara Palangkatan nyuwun marang purbaning Gusti mugi-mugi angen-angen kula gayon kula saged kasembatan kakang Prabu sendika ngesfaken dawuh sareng-sareng ndedonga marang purbaning Gusti ingkang ngawasa marang jagat Patih Liman Yakso kula wonten dawuh sadha pangandika Gusti pepundhen kula paswaken bubarake sun bakal manding marang Jatulaya sendika ngesfaken dawuh Puspa Lung Sekare Dining Antariksa singkang kalintang amang siro Paripurna pangandikanipun nalindro saka Jung Biru Langse Prabu Bayu Kusumo wigawiga sabda pendhita ratu pangandikaning ratu sekecap kudu dadi candrane kaya mangsi ireng kang tumetes ning kertas putih mboten saged binusak nalika semana Prabu Bayu Kusumarsa kondur hanget aton piyak ngarsa tanggep puri pasewaken wis paripurna Thank you.
kening kalang enak kepada muncar nanya koro kenyang mangu-mangu di mertoyo rejo amrik sani nangepi pepeni Yeah.